Katen prayatna semuriras eko balik Titiane kandhane tresna purang namo sasi Kilar-kilar sinetyan ning tengah ataran meleng melintang kimo sakti Kresna tantulas anyakore sapaten sonune amulat putus kutometa tanwarti Puspita mawe aro
Om Wilaheng Awiguna Mastu Purama Sidhem. Om Awiguna Mastu Purama Sidhem silat mring nyuwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening wela wis tumaksih lestantun lampahing Buddha jinandra tutur kadala tutur tulap muling rabding parabdiwa winisuda trahing kang dinama Duma pinarti tameng lalata mangkiwa tekap musananing gumita tawang renggeng merlambang matumpa-tumpa marmo panggeng panggunggung sang murwengkata sedebyar dumadining wayang Murwa urakaning kandha ninarik aruntuting basa dunggeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mula jari wang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani kaya jalma ingkang angilu kaca jarweh usur nakup saing carita lebecik wis kagelar aning madaring pagliran yaiku jejak amriksane pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba dhateng kawasa sahari ratri angidri bawana palateking dusina gulur gumanti temat dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Kedung lantang karo temangkar tono sinambun daya japating krembya dadi padang kutu-kutu walang atoga buron wana yang buron dadi pranan tanpa wijalan padang terwangan sinari sangguang renawi kang arsa murbawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalingan wukir abang mrenganga lamun kae sayang dilat-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Kartika kata sebelah kanan kireng abang ismu jenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu kata nuju royo-royo mangku gunung yang biru moyo-moyo pucung gunung pinemulan gutano kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Bakutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih tinelarsa ngupaya buka garap Tegal Sawai angluhur silur tandurane sinambi sendonan sesindenan mikul garu lugune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Kartika tangu saya inggil wis katon melo sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut ijo rebut kuwung parandritatan wonten ingkang amadani kuncara kuncananing para karang palatisan nenggi sinebat padukaning karang kadempel ya padukaning klambi sireng sinebat padukan klambi sireng karonten wonten madaring padukan karang kadempel dupi wonten wujuding aron klambi sireng ingkang uduga saged dados panguripaning sang Para kawula tasih pramila tansah den uri-uri den udi sarta nira den sedakui dening sang Para kawula tasih aning madaning karang patisan ing padukan karang kadempel para kawula ingkang sami ayem tata didinang tentrem tebi saking raos regejekan adosa rasa memungsuhan ananing mumat sinamatan daya dinayan padha ngemban kewajiban kalawan kanggo sinandhang ora nenggeng ninggal marang kewajibane padha manembah ana ngarsaning Gusti nut kapercayan lan kapitayane dewi-dewi nalika semanten padukan ingkang kadempel kaya-kaya ketiban daru kadheteng wonten kekuwung ingkang dayan sumamburat dumugi aning kayewangan Suralaya anangging mapan wonten ing pendhapi padukan karang kadempel sinaosa datan wonten ingkang sami nyabawa datan wonten kawula karang kadempel ingkang sami sibu ananging sang Para kawula sami ngraosaken arawira para mustikaning nalindra pingitaning jagat anangging ingkang lenggah wonten madaning lincak sak madaning pendhapi ageng padukan karang kadempel juru pitakenanipun sang Para Priagung
wiwit saking negari Ngamarta dumugi sanjawining Rangka dumugi saking tlatah Sabrang ugi Mancanegara sami nyuwun dawuh Sang Kinurah Semar Badranaya parandening mangke Sang Kinurah Semar Badranaya rumaos jenjem ananging ugi rumaos perkewuh karanten kawontenanipun ingkang namung wong loro saudon telu saurupan teka karawan Nalindra ing ngamarta Sang Prabu Darmakusuma Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna duwe Nalindra mandura Sang Prabu Baladewa datan kanton Sang pamadyaning Pandhawa Sang Raden Arjuna ayem madyaning batos nanging ugi ngrantes madyaning penggalira Sang Kinurah Semar Badranaya karanten wanci riyaya Sang Kinurah Semar Badranaya datan saged atur THR dhumateng para Pandhawa pramila ing mangke sinegek ingkang lagya tintrimaning madaning pendhapi padukan ngrangkat demel inggih Sang Kinurah Semar Badranaya nadyan kaya-kaya den ampet ngendikaning Sang Mayantaka paripaksa matur wonten kersanipun Sang Hyang Puralengga pramila sigra murmani pangandikan dupi ngangsep Sang Hyang Puralengga dupi ngawuningani Sang Kinurah Semar Badranaya ngarsa medhari sabda pangandika matur wonten kersanipun ingkang Bendara Sang Prabu Puntadewa pramila ing mangke datan wonten ingkang godhongan ingkang Ubasamira datan ana ingkang lumampah awit saking daya perbawaning Sang Nayantaka ya Sang Ismaya ngandhut dadosaken kumanggiling wijiling pangandika Sang Kinurah Semar Badranaya temah kawedharing lisan nalika semanten sami gambar blabar sedheku amariku lungang-lungaken jangga nengaken karo Sang Hyang Puralengga sing sipetong setimanaya kapan posisiwa
pati tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngendika gawe pronto yen ngendika gawe pronto ambel kekek ugak saduli tom
Mel. Nyuwun ngapunten sinuwun Puntadewa. Paripaksa kula ginakaken juga kemawon. Karanten mengati wekdal kula niki mung kari setengah jam leh kesempatan Semar romong iki. Ngapunten. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Semar kula tadhawadana kula nyuwun pangapunten sinuwun Puntadewa. Wonten ing wiwit para Pandhawa sepisan satwari kapengker rawuh wonten ing Karangkadempel ngantos sakmenika sampun ganep satwari para Pandhawa mapan wonten ing mriki. Kanthi kawontenan jawah kados ngaten. Menika malah Semar nampi rawuhipun sinuwun Ndarawati rawuh wonten ing Karangkadempel sekalian kalian sinuwun Baladewa ing Pandhawa. Sinuwun Puntadewa napa kula dikeparengake menawi kula mbagaken rawuhipun para nalindra menika. Niwang Agung ngayomana marang padukan Karangkadempel sak isine. Iya. Kakang Semar ora dadi ngopo Kakang? Yektine ndak rasa nggonku duweni atur sartane nggonku duweni wigati ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Puntadewa ngrasa yen to wis rampung sartane wis jangkep. Apa kang dadi ature Puntadewa lan para Pandhawa ana ngarsane Kakang Semar Badranaya? Mula kang mangkono ndak rasa rawuhe Kaka Prabu Ndarawati lan Kaka Prabu Baladewa iki keduga bakal nanjake babakan ana apa para Pandhawa mapan ana ing kene Kakang. Nggih. Nek ngaten kula nyuwun dipalila kula tak ndangu kalih sinuwun Kresna. Iya Kakang Semar monggo kersa nggone Kakang Nayantaka. Bakal ndangu kelawan rawuhe Kaka Prabu. Nuwun sewu sinuwun Ndarawati. Saderengipun kula ngaturaken pambagyaraharja kunjuk wonten ngarsa paduka. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndara ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat. Iya Kakang Semar Badranaya. Banget panarimaku nggone Kakang Semar ngaturake pambagyaraharja ana ngarsaning nata Ndarawati. Ndak tampa sartane gawe bombong atining nata Ndwaraka sartane Arahayu ora ana alangan suwiji apa Kakang nggonku ora sowan prapta ning Karangkadempel sowan ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Ya mung pudya pangestamaku wae tampan ana Kakang. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun Ndarawati mugi kasekecakna. Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Mboten langkung sinuwun Baladewa ngaturaken sungkem mugi kunjuk sinuwun. Ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat. Patindra Jaladewaku. Ya Kakang Semar Badranaya. Ora liwat pamrayogane Kakang Semar Badranaya ngaturake sungkem ana ngarsane Baladewa tak tampa tibus padha Kakang. Jriyatane Baladewa iki tiremune taruna timbang Kakang Semar. Ya senajan to nuwun sewu drajating Kakang Semar ki mung drajating aceplik. Senajan to Kakang Semar ki mung drajating Panakawan nanging miturut penyawanging Baladewa kanthi permana jati. Kakang Semar ki ora liket jaba padha lawan pangijawanting Sang Hyang Semaya. Mula Kang Jawa kuwi Kakang Semar. Aku ngaturake salam taklimi Baladewa katur ana kersane Kakang Semar Badranaya. Kakang Duda Manang Munung. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi sinuwun. Kaka Prabu Baladewa kelawan Kaka Prabu Ndarawati ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma inggih Yayi. Mboten langkung pamrayoganipun Yayi Haji Darmakusuma ngaturaken asung pasegan panakrami kunjuk wonten ngersanipun ingkang raka ing Panduru sampun kula tampi. Mboten langkung putih pangastawanipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kaka Prabu sampun sanget anggen kawula tampi. Yayi Prabu Puntadewa inggih. Sapisanipun ingkang raka Ndarawati paduka ngaturaken asung pasegan panakrami wonten ngersanipun ingkang raka para Ndwaraka. Sampun sanget
kula tampi damel bombong para sing manahipun ingkang raka ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu, mboten langkung kaprayogan lenggah paduka. Sampun mboten ngrang prayoga pisanipun ingkang raka. Nuwun sewu. Cekak aos kemawon. Karangan menika kawontenan para Pandhawa tasih gadhahi kewajiban lan wonten rembag ingkang dereng dipun ngendikaken kaliyan pun Semar Badranaya. Nuwun sewu Sinuwun Darawati. Kaliyan Sinuwun Baladewa. Wonten wigatos napa teka sak mangke rawuh wonten ing Karang Kadempel. Teka sengkan-sengkan datan pepoyan. Nek butuh karo Semar mestine nimbali karo Semar teng kapure sowan teng negari Ndrawati menapa dene negari Mandura. Lah kok teka malah dinten sak menika Sinuwun Darawati kaliyan Sinuwun Baladewa rawuh mriki wonten wigatos napa Sinuwun? Kakang Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to wratane Nata Ndrawati iki mau gawe kaget sotane ngalih Kakang Semar Badranaya. Yektene nggonku pratana ing Karang Kadempel iki ingkang sepisan. Aku mung ngarep petinju marang karaharjanan kasantosane Kakang Semar Badranaya sak kadang-kadyaning Karang Kadempel. Jernyatane wis watara suwe Nata Ndrawati ora tetinju marang kananing para kawula ing Karang Pradisan. Mula aku kepengin ninjo kaya ngapa to kahanan lan kaya ngapa guyub rukune para kawula ing Karang Kadempel. Ping pindhone Kakang kaget rasane atiku teka nggonku pratana ing Karang Kadempel iki mau disababake. Merga iki mau panjenenganing Sun kelawan Koko Prabu ing Mandura sowan ning negara Ngamarta. Ingkang ancasku kepengin sowan ana kesaning kadang-kadangku para Pandhawa. Nanging dumadakan negara Indraprasta suwung, negara Ngamarta kompang ora ana para Pandhawa sartane Nayaka Pungga ingkang padha mapan ning negara Ngamarta. Bareng dak titik ana ing Karang Kadempel jebul tinemuning para Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Kakang Semar, janjane iki ana perkara apa Kakang? Sartane Kakang Semar duwe gawe apa? Teka para Pandhawa padha mapan cumandha ning Karang Kadempel Kakang. Nyuwun pangapunten Sinuwun Darawati. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nek kula mboten nyuwun idipalilah ngersanipun Sinuwun Darawati nek para Pandhawa kula suwun supados mapan wonten ing Karang Kadempel. Nanging mugi ndadosna ing kawuningan sejatosipun rawipun para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel mriku mboten saking pikajenganipun Semar piyambak. Nanging pancen estu menika sedaya niat saking para bendara kula ing Ngamarta, bendara kula ing Indraprasta sami rawuh. Wekasan sampun cumandha antawisipun Sabtu hari sampun sami mapan wonten wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Wonten napa ta ingkang dados sabab lan darunanipun? Rikala semanten kula nampi dawuh, nampi pangandikan saking ngersanipun Sinuwun Puntadewa bilih Sinuwun Puntadewa nggadahi gegayuhan awit mengeti lelampahan ingkang nembe kemawon kelampah wonten ngarsanipun para Pandhawa. Dukunanipun para Pandhawa wiwit para Pandhawa antuk kanugrahan negari Indraprasta, wiwit ndara kuling tunggul pawenang nggih menika pun Ndara Bratasena mbabat wana Marta ngantos sak mangkin negari ing wana Marta menika kababar tuwin badar kasat netra Ndara. Pramila mboten kok nggadahi niat ala menapa-menapa menika babar pisan mboten. Nanging pancen para Pandhawa menika sami nggadahi gegayuhan kepengin miwiti anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Sabab nuwun sewu, negari Ngamarta menika menawi mboten dipun bangun kanthi bener becik, kula kinten kawulanipun mboten sami tentrem, mboten sami guyub. Lah ning kenging napa lah kok teka Sinuwun Puntadewa kaliyan para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel? Awit kula nampi dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi mbangun suwijining negari menika ingkang kedah dipun gatosaken ingkang langkung utami menika inggih menika kedah mbangun
miwiti mbangun negari wiwit saking Karang Pradisan dados ingkang dipun bangun menika mboten namung Kutagara nanging Karang Pradisan ugi kedah dipun bangun pramila pengangkahipun Sinuwun Puntadewa Sinuwun Darmakusuma nggadahi panyakrabawa tuwin gegayewan sakmangke ingkang keduga saged ngangkat derajatipun negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung padukuhan Karang Kadempel Sinuwun. Katitik menika sampun wiwit kabangun wiwit saking infrastruktur wiwit saking kawontenan pager-pager sampun sedaya dipun sami bangun. Pendhapa nggih pun dipun damelaken gagah kados mekaten teng padukuhan Karang Kadempel. Lah menika dados pamancatipun para Pandhu anggenipun badhe ngangkat derajatipun negari Ngamarta. Pramila kula matur napa wontene mboten kula imbu-imbu mboten kula kelong-kelongi kula menika namung lidah sinambung saking Sinuwun Puntadewa. Wontene mengke wonten sesambetan kaliyan pun para Pandhawa bakune para Pandhawa badhe miwiti mbangun negari Ngamarta Sinuwun. Mbel gegek sadulita emel. Dereng purna anggen kula nampi ngendikanipun Sinuwun Puntadewa kula pun nampa amplop. Duit saweran matur nuwun. Menika lah kok teka mboten mangling saking busananipun menika rawuh wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel. Ketite saking busananipun paduka menika nalindra saking tlatah Sabrang. Nuwun mangke Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih kersa pitepangan dumateng pun Semar Badranaya mbok kula aturi paring dawuh. Sinuwun Prabu. Ya jagat wasesaning Bathara ayah Bathara jagat. Latala. Yo. Ora pangling senajan to aku lagi wae sak bejagong sartane aku lagi wae ketemu kelawan kowe wektu ingkang sepisan iki. Nanging aku wis tepung karo kowe Kyai Semar. Yo yen to pancen kowe njaluk supayane aku paring dawuh babagan sapa to sejatine jejuluk ingsun aku bakal paring pangandikan. Semar nek pancen kowe sagu mestani sartane kowe sagu mangerteni kelawan aku tepungke iki nalindring pulo Gedhah Kencana jejulukku Prabu Gendra Suwarawati. Nalindring pulo Gedhah Kencana Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati. Dasar kepala nyata. Nggih. Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati. Sarawuhipun mugi tansah kinandhenan karaharjan Sinuwun. Antuk berkah pamujine Sang Kilurah Semar Badranaya. Suwan Kurang Walangan Swijapa Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana Semar. Kula dereng ngaturaken sembah kok sampean pun pangestoni. Yo Ben. Aku ki nalindra sing pangerten. Aku ki bendara sing pangerten karo batur kaya dapurmu kuwi. Nggih. Semar wonten dawuh. Mesti wae kowe kaget. Mesti wae kowe kaget anane Prabu Gendra Suwarawati prapta ana ing padukan Karang Kadempel. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Apa to kang dadi wigatine wondene Prabu Gendra Suwarawati prapta ning padukan Karang Kadempel. Ning atase derajatmu ki mung anceplik. Kowe kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung kono kawan derajatmu kuwi mung batur. Semar teko kerawan nalindra kung binethara kaya aku iki. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Nggih. Nembe kemawon kula badhe miterang. Nyuwun katrangan sartanipun nembe kemawon kula badhe nyuwun dawuh. Wondene menapa ingkang dados wigatosipun wondene Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Sinuwun kula nyadong deduka. Yo Semar.
Marata diagelak mripatmu gatekno gobokmu Semar. Sing gedhe pangapuramu yen aku ora basa, aku ora duwe tata krama karo kowe. Ternyatane pancen nuwun sewu derajatmu ingkang mung Panakawan, derajatmu ingkang mung gedibal. Mula kang saka kuwi aku ora sudi. Yen aku kon tata krama, aku kon nyembah karo kowe. Ah inggih, mboten napa-napa. Kula niku mboten butuh dialem kalih sak sesamining menungso kula menika mboten butuh. Yo. Semar Kawruhana. Ingkang sepisan sowan kuwi ketinjo marang kahananmu ning Karang Kadempel. Sing jarene Semar kuwi titi sing Sang Hyang Bathara Ismaya. Pangejawantaing dewa ngejawanta ya Sang Hyang Ismaya. Tak kira nek kowe iki sugih. Tak kira senajan to derajatmu ki mung Panakawan. Ndak rasa kowe kuwi dadi wong sing mblegedhu sapane dadi wong sing bondo donya. Sebab kowe ngetutke karo para Pandhawa. Sebab kowe ngabdi ana ngersani para Pandhawa. Senajan to derajatmu batur, aku ngira yen to kowe iki wong sugih. Jebul kinmune kowe iki ra ndek apa-apa, Semar. Kowe ra duwe apa-apa. Jebul kinmune kowe mung loro sangdon telu sakrupan. Jebul timune kowe wong ora duwe, kowe wong sekeng, kowe wong melarat, kowe wong ora duwe. Wong tak ciake saiki wae kaya sabar. Sabar Bagong. Rumangsane dumeh udane terus omongane bengak-bengok. Mula kang saka kuwi Semar, aku kepengin mulyake karo kowe. Banjur kepiye seranane nggonku kepengin mulyake karo Semar Badranaya. Semar, tulungono aku Semar. Negaraku oning negara Pulau Gedhah Kencana iki wasana tulung Candrali kalunggan sak mengko. Negaraku ing Pulau Gedhah Kencana Taman Pagebluk akeh sanjane para kalingking esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya akeh kedadeane. Wekasan akeh sanjane para kalingking padha melet-melet ingkang disababake merga larang sandang, larang pangan sartane larang udan. Wah, lah kok aku prapta ning Karang Kadempel, ning kene kok malah udan dresih kaya ngene Semar. Ya nggih. Nggih niku dados berkahe sampean. Yo. Wah, lah edan. Muga-muga nggonku ngrasake udan ning Padukan Karang Kadempel, mengko udane banjur sumrambah ning negaraku Pulau Gedhah Kencana. Amin, amin. Lah sak banjure apa tekan dadi wigatine teko aku? Sowan ana ngesamu ngandhake babagan negaraku ing Taman Pagebluk. Semar. Aku tulungono Semar. Aku tulungono. Kenapa to sababe aku njaluk tulung karo kowe? Merga ingkang sepisan. Kowe kuwi nadyan to mung derajating Panakawan ning kowe sinebut sinerat ning buku 1001 malam. Kowe kuwi najan to kere nanging kowe sinebut pusaka sing isa kandha, jimat sing isa ngucap. Mula kang saka kuwi tulungan aku Semar. Tulungono Prabu Gendraswalapati, mbok menawa kowe mengko isa ngayomi negaraku, sak temah kowe arep tak boyongi negaraku, tak jaluk ora ketang tulung kedheping peninggal. Kowe mampano ning negaraku. Kowe njaluk apa wae tak turuti, kowe njaluk apa wae tak sembadani. Watane aja njaluk tumurune lintang lan rembulan, aku saguh upayake Semar. Omahmu sing kaya ngene iki sesuk didedel, omahmu sing kaya sesuk dimbrokke, diganti omah tingkat loro ben kaya teke Pak Parmin. Nggih, matur nuwun. Yo, njaluk apa wae tak turuti. Tumpakmu aja ming pit ontel rosokan kaya ngono wae. Tak tukoke Novarebon karo Fortuner nek perlu. Watone kowe saguh, watone kowe gelem tak boyong ning negaraku, saratana negaraku sing ke Taman Pagebluk supaya iso waluya nirma temah jati temah mulya. Matur nuwun saderengipun. Ning ngapunten, Semar niki wonge ora blereng karo kadonyan, kula niku ora sulap karo bondo donya. Sebab nuwun sewu, kula niku urip sak derma mung nglampahi urip ora nguyak sugih. Kula ora nguyak ndek derajat pangkat, kula iso urip mumpun alhamdulillah. Dadi nuwun sewu, kula sagah sak biyantu kalih sampeyan. Watone niki mengke panjangkanipun para bendara kula para Pandhawa ingkang sami rawuh wonten mriki pun rampung. Lho.
Pandhawa Rawa mrene duwe wigati apa Semar? Karo kowe duwe wigati apa? Lah kok ampuh men. Nek atase kowe drajating gedhi bab 17, lah kok kowe disambati karo ratu agung klebu aku. Wah, la taala. Elok tenan kowe Semar. Ha nggih. Mungkin dados ning kawuningan para Pandhawa rawuh mriki niku kepengin miwiti mbangun negari Ngamarta. Kamangking kepengin dipun bangun mriku dipun miwiti saking Karang Pradisan ingkang badhe dipun bangun mriku Karang Adem langkung rumiyin. Pramila nek sampeyan sagung ngentosi mengke kula tak sowan piyambak teng negari ing Pulau Gedhah Kencana. Watonipun rampit, watonipun rampung pun sasi nampura-pura ingkang dados gegayuhanipun para Pandhawa sinuwun. Caca muntat lir kinentat tuka yayasinepe netra kocak ngondarandir meja tukane rasa narpati umri wis pocaeng rawes pindha kembang ora wariyen sinaben mring sagedheng Walatala panus maning jajalan seketaning bawana iblis lanat barat Semar yo dumeh Pandhawa kuwi juraganmu ngono kuwi dumeh Pandhawa kuwi sing meneh urip karo kowe terus kowe ngeboti Pandhawa luwih dhisik aku tak takon kanan negara Ngamarta ki apa ketaman Pagebluk apa kira-kira negara Ngamarta ki tekan welaing Jawata nggih nuwun sewu mboten negari Ngamarta niku tentrem kemawon ning niki ajeng dibangun infrastrukture ajeng dibangun morale kalian pun para Pandhawa Semar wonten dawuh sawangen kanane para kawula ning negaraku sing wis padha arep entek kawulane mergo mung bendina do modar siji-siji apa kowe ora mesake karo Nalendra ing Pulau Gedhah Kencana Prabu Gendra Swalapati ora mesake karo kawulaku Semar nyatanipun nuwun sewu ingkang rawuh wonten mriki-mrika para Pandhawa langkung rumiyin anggenipun rawuh nggih paripaksa kula kedah sabyantu langkung rumiyin kalian pun para Pandhawa nek ngono kowe megat tak bayang negaraku mboten kateges kula mboten purun nanging kula menika nyuwun inah paling suwe-suwene para Pandhawa anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta menika suwe-suwene ming 3 dina mengke nek pun rampung kula tak sowan dhewe mboten sandadak dipethuk panus maning jajalan des malaning ngarat sukertaning baune iblis lanat Semar cetha ning kene kowe ra duweni rasa kamanungsan arep kowe iki sinebut titising Sanghyang Bathara Semaya nanging rasa kamanungsanmu blok rasa kamanungsanmu nol babar pisan kowe ora ngajeni kowe ora duwe rasa empati kowe ora duwe rasa mesake karo kawulaku negara ing Pulau Gedhah Kencana ketitik para Pandhawa negara Ngamarta ki kurang mulya piye kok isih arep dibangun wae nek ngono tak pesthekake kowe ora kena tak boyong kanthi srana alus kowe tak boyong kanthi srana rudha paripeksa Semar Seksenana kowe ora gelem tak boyong ning negaraku wektu dina iki padukuan Karang Kademel tak bumi angus Semar manus maning jajalan setaning bangun iblis lanat keparat menungso ora tatanan drohon wedi momolon Prabu Gendra Swalapati ayo ora pangling Prabu Baladewa mau muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Yen to Semar ora kena tak boyong kanthi srana alus, Semar arep tak rudha paripeksa.
yen to diruta paripeksa isih ora kena Semar arep tak gawe Karangabang pedhukuane. Kowe muni kaya ngono kuwi ora nyawang ning kene lungguh nata mandura Prabu Baladewa. Kowe ora nyawang yen to ning Karangajemel kuwi lungguh bantenge tanah Jawa. Ya aku iki kowe iki ratu manca negara, kowe ratu tlatah sabrang tekan tanah Jawa kok diliajikan polahmu kaya piye iki rumangsamu apa parat? Yo nek pancen Prabu Baladewa sing dadi pepalangi aku ora bakal wedi mergo aku mbelani aku bela pati marang negaraku ing wektu dina sakmengko Taman Pagebluk sirmu piye aku ngladeni kelawan sola bawamu Prabu Baladewa kau kian cangkem Marekoten prayatno semuriris ing opale titiyane kantayane Trisunya purnama sasi kilar-kilar semedyan ing tengahing latar Walah Kakang Semar sing gedhe pangapuramu ya Kakang Nayantaka. Mergo yen to ora Baladewa sing temandang gawe, yen to ora aku sing menehi wangsulan karo ratu kae mau. Mundhak malah ora prayoga dadiane. Sakarang kadempel bakal dibumiyang dening ratu kae mau. Mboten napa-napa. Jalaran sedaya menika kawontenan. Lah sejatosipun kula niki ajeng matur kalih sinuwun Puntadewa awit para Pandhawa ingkang gadhahi gegayuhan kamangka gegayuhanipun para Pandhawa menika luhur nanging kedah mengeti dumateng pacobanipun menapa mila kang saking menika sinuwun Darmakusuma Kakang Semar kepiye lha nggih niki niki pacobane para Pandhawa gadhahi gegayuhan luhur pun tumeka. Lah menika monggo ingkang badhe menyikapi kados pundi? Ingkang badhe merantasi karya sinten mangpasrahke dumateng sinten mriku kedah cetha katranganipun. Awit nuwun sewu, sing jeneng wong seneng karo wong sing ora seneng kuwi luwih akeh sing ora seneng tinimbane sing seneng. Wong sing ora seneng karo Pandhawa luwih akeh tinimbang wong sing seneng karo para Pandhawa. Pramila monggo anggenipun badhe menggalih. Nek ngantos mengke Pandhawa saged lulus oncat saking pacoban menika kula pestheke mangkethok ilate Semar nek nganti Semargara Pandhawa saklawase urip bakal urip mulya ndara tan Samar pamoring sukma-sukma sinukmaya
sinut maya winaya ing asepi ya jagat pangestu Kakang Semar wonten dawuh Sinuwun Ndarawati yen to babakan pacoban tak kira para Pandhawa wis padha ora bakal keweran sartane para Pandhawa ora bakal wedi kangelan yen to nampa pacoban mbuh abot mbuh enteng merga wiwit lahir Pandhawa kuwi wis ngrasake prihatin wis urip ngrekoso nggih babakan kanen katentreman ora ing Karang Kadempel iki nak suwun Kakang Semar masrahke ana ngarsaning nata Ndawati Prabu Sri Bathara Kresna kersanipun Sinuwun Ndarawati kados pundi mengko ingkang utusan kalian para lancur-lancur Pandhawa supaya Nalendra kae mau diundurake sartane aja ngasi ana daredah ana ing Padukuhan Karang Kadempel. Ngaten Sinuwun. Iya Kakang. Lah nek ngaten kersane sampean Sinuwun Ndarawati kula namung kantun nderek. Lah wekdal sakmenika ingkang kedah dipun penggalih kados pundi seranane anggenipun badhe miwiti mbangun Padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Semar aku arep wonten ing Karang Kadempel. Monggo sinuwun. Balatira. Nyembah